Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong lek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajaan kuning Raden. Nah, kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang Mutiar. Nyapa modar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ngesah cegom ngono. Ya, aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning Sorlongan barang. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo.